Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang makmum, nyati lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. SMS ra balesi yen tak telpon malah mateni, mangkel aku mangkel yen kepethuk pipi mesti tak Ciwel lali janji ini kadang ne alasan ne mangkel ake dapok sambi kok sopo wong sing ora gelo kadung dadan kowe ora teko terus banun Pak Kasun kok ya roh nek negong Banjar Gondangi sajane ya nek MC Nelektun ana sing nemokno nganten alhamdulillah iki nek kepepet yo nganten diperangno ngapunten nggih muga-muga wong ndopok sambi ketularan Pak Kasun maksud ketularan nanggap gong ya ketularan dadi perangkat desa. Oke, kula lanjut ya. Apa kaya menenek kurang ya nanggap dewe nu. Kancane ya ditanggap nu. Sapinten mas? Janjane kowe neng abdi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita dopo sambi yo masih bersama Margo Laras dan juga Heri Wijaya dopo sambi bergoyang eh. Matur nuwun Pak Kasun yang punya dopo sapi nggih Pak Kasun Bu Kasun. Ah, pokoke temenan. Ya kok rogong sing ngene iki. Iki kesenangane wong do ngadep, C. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak Yen tak telpon
pun malah bepateni mangkel aku pipimu pasti tak ajiwel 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 ala ajiwel lijah ini akan jadi alasan mangkelake sapa wong sing ora rasah kesusu bareng awan-awan ini kalau sing kesusu sing disusoni ini sopo lu ngono ditarik jan-jane kowe nanti gelagatmu sajak nyupriyani ati kusu Doji, Bapak Pramugari, ngapunten. Doji, Pak Ngapunten.